ngapa ning semeng manah yen to sesambate nganti kapirenging mengsak amuku bayaning batos. Nadyan wis mbrodoli ususe sinampirake mangkingan. Sang patih Udawa mboten purun pejah yen dereng pinanggi kalawan Kang Denupadi. Anengke Narendra ing Ndrawati Maha Prabu Bathara Kresna lumampah karangkangan. Ram suram tiwangkara kingkener manuswa kang layon. Paman Arya Setyaki menawi ngantos kabrananging penggalih paduka mboten saged sinayuton nedya paripaksa nandhingi kridanipun Para Prabing Mandura. Ingin kula pamekaken kados sulung lemebing geni. Namung badhe lebur tanpa dados. Oh paman. Bab menika monggo sawetawis wanci tilar negaring Ndrawati. Manjing salebeting wana ngiras pantes meminta dhateng nugrahaning Jawata mugi-mugi tumunten saged pinanggih kaliyan ingkang ndawek samya murta. Kula mung semonggo keparengan dikwangir. Sikro kang waktu minyak pok samyo medali ledadet wileteng kata sayang kong manguntang niti benjang sangat dimidil Latino ngetali wawastra Surawilaka kaya buta singa wergil pasti cangga monggo paman mumpung enjang sampun ngantos kawanguran dening para sata kula manjing wana Surawi Angkir kula dherekaken.
nyebrang kaya bidang hanglumba lir Saradula para Kurawa denya lumaris kapiandhem ngecak-cak jrambaing tinggil nagari Dwarawati marmanetan kenging sisi kula beting ayoman dening Narendra Mandura Prabu Baladewa ringkese kang samya wawan pengendika mung Sang Wisata ingkang kadibah ngrenggani dampar negari Ndrawati jroning Raden Wisata nglenggahi dampar negari Ndrawati sedinten sedalu semaput kaping 13 sakedap dadi royongan sakedap dadi rejengan ngantos binurean pinilisan ndungkap kalih dinten sampun nelasaken jeram kalih dasa wit palandene sekedap semaput langkung-langkung lamun pinuju lelenggahan mulat kanan mulat kiring kathah para wanita kang endah-endah warnane mboten kiat angampah asmaraning driya mila semaput malih ring kesing lampahan sedalu lampahipun Sang Wisata semaput ewadene mboten wonten ingkang welas karana tumraping gerah asmara Sang Wisata wis ambudaya dadi denya anggadhahi gerah gandrung wis dadi kabudayan tumrape Sang Wisata ora ngemungake Sang Wisata demeneh ingkang maksih muda kalebu sing crita mengkono uga sinidhek ingkang ndawek angatem wong lir ndaleming neng wau kawusa ingkang ana dangkane ngreksa sangangah-angah nganti kaya weruh jati ning kumara.
Ada ginawe perak ingkang ana negara Mandira Cacar. Rajane Raksasa didongko wastani ingkang ana negara Mandira Cacar sinten ta ingkang rengganing kulo. Punika ing adeduluk Prabu Kresna Pujangga. Adeduluk Prabu Kresna Pujangga titahing dewa kang asipat raksasa. Sarira pungaluhur pindha perwata netra kaya Baskara krana kaya tanthi ing paita. Tutuk menga kaya guwawaja mingis milap kaya parang turi. Ngisi siung kanan kiring sak depa tawane. Wantune raksasa yen petak kaya gelap yen wahing kaya gluduk. Nuduri saduka Sang Yaksendra miyos lenggah namunganing pendhape wangunan. Sinten ta ingkang sumewa kaparing ayu lah punika kadang kekalih sami-sami amidil jalu. Ingkang kaparing arsa kapernah sepuh Awasta Bambang Badra Kusuma. Awasta Bambang Badra Kusuma maksih muda tumaruna luruh pasmane atmika kulatane kuning pamurune piteksa pengawakane nemes remane mentorong prabane tanpa beda lintang rina ing kaparing wingking kadang tarunane Sang Badra Kusuma lah punika Sang Kandha Kusuma. Katriteng mangki Sang Yaksendra dene lenggan dangutan keparenganan dikola petang raosaken sungkawaning cas ingkang rayi Sang Badra Kusuma ingkang rayi tendal langkung ngecumang kaya andaleme tandrane kaya wong paring tinabuhan.